Oke bolo. Hari ini saya mau iki lho, ceritanya iki aku ngganti gendeng. Kan kejagoan plokat iki gedene sak mbuh. Pecah ya toh. Terus iki mau tak le. Nah. Aku ngeli iki sirkuar ganti kuisan lho bolo, kan pecah toh. Terus aku nggawa irsak iki lho kok. Barang gendeng iki tak buka iki terus kok enek iki lho bolo. Sik. Siap nih ada sik. Lho resek iki konsor. Siap musik bolo nganti kecer gitu. Buka si alun-alun lho adalah. Apa kuwi? Lho adalah. Edian tenan. Beh. Nganti nyawane beh mayurono. Edian miliaran bola celenganku edian. Hancuk. Nyawane mlayu kabeh. Edian. Konsepnya piye gitu. Aku nganti nggo sarung tangan dulu nganti nak dicokot.